Karena beratnya seorang dalang, ya ta? Selama 6 jam duduk di atas ini 6 jam barki aku kudu ngetokne guyonan apa, barki ceritane piye, barki lagune apa. Duh piye ya penontonnya bener ucul sik ben ora buyar. Iki kudu dipiyekne. Lah iku 6 jam berpikir gitu. Pucuk rambut sampai jempol sikil bekerja semua, ya? Bekerja semua, otak mikir. Telinga ngrungokne gamelan ben ora fales. Lambe muni. Tangan ngobahne wayang, sikil njejeg keprak. Kene cek ngumpet nguyuh. 6 jam. Tapi pernah Mas pengalaman ditinggal penonton? Pernah ditinggal penonton kan? Yo, pernah tapi kan nggak semuanya toh Mas. Ya. Kan orang nonton wayang itu niatnya beda-beda. Ada sing pengen nonton ceritane, nonton sindene, gitu, buru ya? pengen delok rame bakule. Iya benar. Ora apa-apa itu lumrah. Itu lumrah. Yang penting kita ngeladeni kabeh ben piye carane kabeh iso terpuaskan. Nah, itu. Ingkang mapan wonten Gunung Jaladara. Gunung ingkang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati jalma mara jalma mati. Parandene ana cahya sumunar padhang. Awit dayane ingkang nedheng amangun tapa, lare karang padesan saking Widara Kandhang. Nenggih Sang Kakrasana nedeng semedi maladi hening nutupi babahan hawa sanga mandeng pucaking grana anut marang giwaning kekayun kayungyon angayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip urip sajroning tumeka mati liyep layape ngaluyut pindha pesating supena sumusuping rasa jati jati-jatine Sang Kakrasana nggandhengake rasa klawan Gusti ingkang Maha Nasa. Ing driya nyuwun kanugrahan kadewatan kinarya piandeling diri nalika samana pecah sepining swasana ana taksaka tegese ula sak bangkote ngedal gedhene ingkang sarta wujuding Garuda. Sato kekalih giya nggara godha marang ingkang hanedheng amangun tapa. Burek jiwa manjing Boy!
ucap nalika samono satu kekalih den cekel kalian risang Raden Kakrasana. Raden Kakrasana amung pasrah sumarah marang ngarsaning Gusti ingkang Maha Murah. Datan ana ingkang winawas, datan ana ingkang cinipta. Amung kawaspadaning batin ana kaelokaning jagat. Satu kekalih wujuding Garuda kang sarta taksaka. Badar sejatining pusaka kekalih. Iku saknyatane gunjang sarat winangun wong keremon naluri rineko muni rinangko kirangkan perasaan Om Awik 6 sekaring bawana langgeng titah ulun ngger Kakrasana hayuwa kaget ati kita ulun ingkang mrepeki jeneng kita ingkang nedeng Ayoga Brata ana madyaning Gunung Jaladara. Ulun Sang Hyang Brahma ya Bathara Brahma saka kahyangan swarga dahana. Waduh pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahanda pepodo paduka pukulun Bathara Brahma. Ya Kakrasana banget panarima ulun dene pangestu ulun para coba tampanana. Inggih kula pundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Kejaba saka iku jeneng kita hayuwa mundur ing geguntur datan mendha ing pamiluta. Bisa mungkasi karya wujute taksaka ingkang gedene sak bongkoting ngetal lan wujute Garuda ingkang goro-godo marang jeneng kita. Satemah kita bisa anyingkirake babar wujute pusaka cacah loro. Kawruhanana Kakrasana kalamun ta pusaka cacah loro kuwi sinebut Kyai Nenggala kang sarta Kyai Lugoro. Pusaka loro kuwi mau den ajab. Pusaka loro kuwi mau den ajab bisa dadi piyandel kanggo njejekake bebener lan kautaman Kakrasana. Sinokarta mrihtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada tiase lir wulan dadari waduh matur nuwun pukulun dene kula sampun pinercaya dening para dewa anggaduh pusaka kekalih menika. Ya
lan sumurupa kulup sajake dina sakmengko wis tumibaning mangsa kala kowe kudu mangerteni Purwa lan Duksina kawruhanana Kakrasana kalamun jeneng kita kuwi dudu atmajane Demang Antyagopa ya Demang Sagopa ing Widara Kandhang lugune jeneng kita kuwi Atmaja Nalendra ingkang agung binetara Nalendra Mandura Prabu Basudewa nanging Prabu Basudewa nitipake jeneng kita Kakrasana marang Demang Sagopa nganti titi mangsa diwasa tanpa beda adimu Sinarayana kelawan si Bratajaya kuwi kabeh sejatine putrane Ramamu Sang Prabu Basudewa Kakrasana. Kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jeneng ing wang pisah lan jeneng ing wang iwa gulining harati inggih ngaturaken panuwun duh pukulun padang tetrawangan raos sing manah kula dupi midhanget babaring sejarah ingkang paduka dawaken dumateng Kakrasana. Mula dina sakmengko jeneng kita dadi tarunaning negara. Kudu ngatonake dadane. Dadi nom-noman ana sawijining negara aja nganti duweni pitakonan. Negara wis menehi apa marang kowe nanging pitakonane genti diwalik, kowe wis labuh apa menyang negaramu. Nggih Kakrasana. Ing ripalungguhan iki negara Mandura kaya dene ancik-ancik pucuking ri. Saka pakartine Dipati ing Sengkapura jejuluk Kangsadewa. Kangsadewa mau bakale ngrong-rong kawibawane negara Mandura. Mula mumpung durung kebacut jeneng kita enggal Balya ana negara Mandura. Iki wanci kang prayoga kanggo ngetokake lelabuhane Kakrasana marang negara Mandura ingkang dadi bumi kelairanmu. Sendika dawuh Dewa Ulun, kalilan kula nyuwun pamit saha tambahing pangestuku Banyu Mili. Muga-muga kanthi tandang kridane Kakrasana negara Mandura bisa enggal antuk pepadang. Angudari diasriwut ruwete rawat mati. Wedi lamun kauningan mrengsang ambek ngumalati tan mande pinarti bloko
Sigra tandang resang bayu siwiri tungkul manembah ritungkul manembah anglir boyo kuntap ing ladalah iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita durung suwe anggonku ngancik Gunung Sapta Arga kene lah kok wis kepapak ana satriya gagah prakosa dasare ya gedhe dhuwur crapang kang dadi bringose melang-melang dadane sak tebok jembare pating grantong otot bebayune Maradyage Sajarwa kowe kuwi sapa kowe tambuh karo aku bocah Sapta Arga panenggak Pandhawa Bratasena jenengku Kosik kowe kok kandha Pandhawa aku tak takon wong tuamu lanang kuwi sapa Swargi Bapak Pandhu Dewayana ibumu Kunti Talibrata kowe ponakanku dhewe ngger Musik dasarmu apa wewadonmu apa kok nganggep Bratasena kuwi ponakanmu ngene ya ngger sumurupa biyen Prabu Kunti bojo kuwi duweni putra cacahe ana 4 ingkang pembarep yaiku Kaka Prabu Basudewa angka 2 ibumu Kunti Talibrata angka 3 pamanmu Arya Prabu Rukma ya Bismaka lan ingkang pungkasan utawa sing wragil bocah Lesanpura jenenge Ugrasena ya aku iki Bratasena lah banjur duwe sedya kang endi kowe munggah ana Gunung Saptawarga kene Kosik sak ngertiku wong tuamu kekarone kuwi priyayi kang nengenake babakan tata krama weruh ing Subasita lan ora ninggalake sing jenenge Yudha Negara ning nyatane kok mudhun ana anake lanang kenang apa kok ora bisa basa ora bisa tata basa sing prayoga ketitik bareng kowe wis weruh dhewe mbok menawa kowe kuwi ponakanku ning kenang apa kok kowe ora basa kowe isih ngoko nyang pamanmu aku Ugrasena karepmu piye Bratasena wiwit cilik mula aku wis ora bisa basa merga aku ora bisa basa wis dadi lagak lagon solah sloga kang sarta munine Bratasena wiwit cilik mula nganti tekan ripalungguhan iki Bratasena ora bisa basa lho dadi wiwit biyen mula Bratasena ora iso basa siji basa ping pindho sembah dodok Bratasena ya ora bisa lah pancet lagak lagon nglagianmu kaya mangkono bener Bratasena piye kowe wani tak du perang wani wae kowe dudu mungsuh kelawan pamanmu nanging dadi jagoku makili kasepuhan negara Mandura ingkang bakal ditandingake kelawan jago Kanoman Sengkapura ya kuwi Patih Suratri Mantra kowe wani apa ora Bratasena aku ora tau duwe rasa wedi waton Bratasena isih lumaku ana dalaning kautaman waton Bratasena isih lumaku ana dalaning bebener bakal tak kurbanake nyawaku nganti tetes sing getih ingkang pungkasan bagus kendel tenan kowe Bratasena pancen wis sak trepe yen kowe mbelani bumi negara Mandura merga ibumu Kunti kae wutah getih saka Mandura mula
Mula saka iku rasa dadak kesuwen. Ayo tak kanthi ana alun-alun Mandura. Belanana wong Mandura jejekna kautaman kanthi sirnaning angkara murka Ratu Sengkapura Kangsa Dewa sakpatihe Suratri Mantra. Manut ayo tak gandeng tanganmu dina iki Bratasena. Paman. Mriki Paman Suratri Mandra. Bima wang-wang kunta kumpul batang gedhe sayang kongkara gadanira mobat habit Paman Ugrasena Paman. Pripun nger pripun? Kasepuhan negara Mandura napa pun entuk jago? Sampun nger sampun. Menika ingkang wonten wingking kula menika. Sapa jenenge Paman? Kula aturi ndangu piyambak nggih nger. Hei, wong gedhe dhuwur. Sapa sing dalik jenengmu? Edan-edanan. Lagi ngereng wis kaya gempa bumi takon karo aku. Ya, sapa jenengmu? Bratasena kang dadi aranku. Ndi jago saka Sengkapura sing jenenge Suratri Mantra. Arep apa? Arep tak nggo gateng diase edan-edanan bangsat elek. Mangsane kaya sekti-sektiya dhewe. Ora ngerti jagoku saka Sengkapura jenenge Patih Suratri Mantra duwe kasekten kang linuwe. Paman Ugrasena Paman kados pundi nggih? Kiblat 4-5 pancer wis lak kepengin mangerteni kaya ngapa to gayenge kaya ngapa to ramene adon-adon jago ingkang mapan wonten ing alun-alun negara Mandura. Inggih nggih inggih. Karsane langkung gayeng ditotoi Paman. Totoanipun 100 yuta wantun, 1 miliar wantun, 1 triliun wantun dipolke pisan bur manuk. Bur manuk menika tegesipun bur manuk menika upami jago saking Mandura si Bratasena sing kalah ana sajroning adon-adon jago manungsa. Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga saka negara Mandura tanpa nggawa bondo sithik wae. Kosok baline menawi jago kula sing kalah aja ta mung bumi Sengkapura. Gulu kula udhokke. Pripun? Pripun mawon?
Piye Bratasena kira-kira kowe wani apa ora? Wani. Tak patenane jago saka Sengkapura. Wah, iya yakin. Pripun Paman? Nggih. Pantun nggih, pantun. Totoane negara lan nyawa inggih. Wani wantun. Yen pancen kaya mangkono ora susah dadak kesuwen enggal tata. Jagone diunggahke blabar kawat janget cilencang. Nggih, ngestahaken dawuh nggih. Ayo rene. Munggah blabar kawat janget cilencang. Etian-etianan kowe. Tah. Hi. Hey! Oi! Oi! Rekata Dyan Bratasena Kampopo Lengbang Bintulu Adi Sarira ngamula dumong gedhek wak simbar Jojo yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris. Sapa mau jenengmu? Bratasena. Bratasena. Tepungne ya, kenalne ya, aku Suratri Mantra. Suratri Mantra karepmu rayo karepmu. Peh. Angel men kandhanane cah iki. Bratasena. Apa? Aku isih ngeman karo kowe isih nom isih dawa jangkamu. Isih jembar kalangamu kowe ngalah, kowe nungkul. Yen kowe gelem ngalah apa wae panjalukmu bakal tak turuti. Kowe njaluk derajat pangkat apa wong wedok sing model piye tak turuti. Wonten kowe gelem nungkul ngakoni anak angger Kangsa Dewa sing bakal dadi ratu mapan ana ing negara Mandura. Cangkemmu meneng sik. Sabar kawat janget cinencang dudu papane wong nyang-nyangan. Anane mung wani apa wedi, urip apa mati, edan-edanan, kendel tenan kowe Gus. Ngejak pirang nulak aladeni klak-klak geget siung pengapit pialiaran hancur pecah dasmu
Woi. Ta. Woi. Ta. Woi. Hi, dai, pa. Bro. Woi, pa, woi, woi, to. Bro, pa, woi, pa. Ora pingkat mamprung nyawamu. Back, pas, hit, wah, ha, ha, hoi, play, et, ya, play, play, hi, hi, gay. But wah, wah, wah. Antep sikilmu Bratasena. Ngadeg kok usik. Tet. Blok. Wah. Woi, woi. Ayo. Ah. Woi, wah. Woi. Ah. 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 Woi. Ah. Woi. Head. Hey. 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 Ah. Oh. Hey. Hey. Wah. Wah. Hey. Ah. Hey. Ah. Ah. Ngadeg kowe. Ayo ngadeg kowe. Ora enek sak banyon wis nglithak.
Ayo ngadeg. Anak boy Pak ditandur dilawan. Bet. Waduh paman Suratri Mantra paman. Wah. Kabrabak sro kabrahan nanggeget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda waduh paman ora nduga mana kowe tumekaning pati paman Kangsa Dewa ora narimakake lelakon iki. Hei Bratasena, jagone kalah botoe sing maju bangsat elek. Hei. Amuk Surabrata, Jayabrata gerbuten aku. Hei. Edan sapa iki? Sajroning aku ngoyak si Bratasena sing wanuh-wani mateni paman Suratri Mantra. Lah kok ana kumpulaning keramyaning para penonton ingkang mapan ana ing alun-alun negara Mandura. Lah kok ki kendel menek perawan kok mlebu kene. Ana perawan mlebu ndelok blabar kawajangan cincang adon-adon jago menungso. Bah. Bocah kok oleh menik-menik. Nduk. Nun. Sapa peyan asmane sapa peyan? Jenengmu sapa? Bratajaya nggih lara ireng. Kowe sing tak goleki. Pet. Hei. Ditepungke wae ya Bratajaya. Aku Ratu Sengkapura Dipati Baswara Kangsa kang dadi jejulukku. Ya Jaka Maruta. Kowe yen sesandingan karo aku ora orane tumiba aning parang curining bakal tumiba mapan ana ing kasur babut. Bratajaya lara ireng. Blakasuta Blakotang terus terang aku tresna karo sliramu. Mula manuta tak pondhong nyemot dadi garwa Prameswari mapan ana ing Kadipaten Sengkapura. Kowe aku arep ngopek bojo karo kowe. Aku isih durung pengen rabi. Ayune ngono lho ngopo ora ndang rabi? Ora eman-eman, duwe barang apik nggo nguyuh tok. Ati bojoku ya. Emoh. Kok emoh lho? Aku urung pengen rabi domongi kok. Yen kowe ora gelem sesandingan karo Basara Kangsa kelakon lak ruda paripeksa. Edan-edanan kowe. Hei, Do.
Arep ning ndi? Etian. Wong wedok Rubyuk Kabotan Pinjung. Bratajaya lara ireng, tak mulyake lah kok malah tinggal glanggang colong mlayu. Hei, Nduk. Arep ndelik ana laning naga tututi. Kakang, aku tulung ana yo, Kang. Tulungi ngopo? Aku digodak-godak. Sing godak kowe sapa? Sapa mau jenenge kok Sasa Kangsa? Aku digoyak-oyak. Dioyak-oyak karo Baswara Kangsa. Pengen ngepek bojo adimu aku. Kang aku tulung ana aku arep dirabi. Nek ora ana ku mremyahe tangan cumangkae sukune Kakang Kokrasana. Tak kira iki mengko aku tetep bakal dioyak-oyak nganti tekan ndi wae. Mundura kowe wong wedok ya kluyuran nganti tekan alun-alun Mendura barang iki ngopo lho. Mundur. Iya. Weh, lah darah iki menungsane. Desmalaning ratleketeking jagat. Gelah-geleng bumi panusmaning jajilanat sukertaning bawana. Kokrasana ki kowe. Iya, Baswara Kangsa pancen bener. Kowe sing digadang-gadang besok anyulihi keprabon negara Mandura. Kowe digadang-gadang karo bapakmu Basudewa ngratoni dadi ratu mapan negara Mandura. Mula kowe nek ora tak pateni saiki bisa mbebayani. Yen pengin selamat sing dadi nyawamu, adimu wedok si Bratajaya lara ireng. Wulungno aku, tak pek bojo. Timbang adiku Bratajaya mbok pek bojo lung tak pakakne kirik, ngerti ora kowe? Edan aji kirik timbang aku. Nantang perkara. Endi adimu? Bratajaya wulungno aku yen kepengin ngeman karo nyawamu Kokrasana. Cangkeme elek. Oh, Etian. Ayo, antemu kowe. Milio. Sing seru. Hey. Ya, wah. Woi. Hey, Hey! Ah! Wah! Hey! Ah! Candrane nganti kaya banteng ketaton nenggih Sang Kangsa Dewa denya ngajar dhateng Risang Kokrasana den pidak wani datan bisa mubah datan bisa musik mangkono noyah nayuh Baskara Tidimangsa tingkem netra kekalih Sang Kokrasana murup punang epek-epek mijil sanjata nenggala nyampluk diadyane Kangsa Dewa hambyar dadi glepung. Campuh.
Ayo. Obah kowe Kakrasana. Budya kowe. Bangga kowe. Wah! sorak maburahan bekelan negarayo ayo yo sorak maburahan tanpa sajen bekelan negarayo ayo Glising kandha ringkesing carita Raden Kakrasana giya anindakaken tapa ngrame. Raden Kakrasana giya nindakaken tapa ngrame mapan ana ing Arga Rewantaka. Tapa ngrame bebantu sapa wae ingkang butuhake senjata pitulungan.